Shalom, Bapak Ibu, sederek-sederek, anak-anak ingkang kinasih, sugeng ngayati dinten Setu Sepi utawi Sabtu Sunyi. Wonten ing dinten adi menika kita badhe ngayati anggenipun Gusti seda lan kita nyrantes wungunipun. Ing antawisipun pejah lan gesang menika ingkang badhe kita raos-raosaken renungan ing saklebeting kita ngayati Setu Sepi. Wawasan kitab suci saking Injil Matius 17 ayat 57 dumugi 66 kala wau sampun dipun waos. Para sedherek ingkang kinasih, menapa panjenengan nate ngraosaken kanalangsan utawi raos sedih ingkang sanget amargi sedanipun setunggaling tiyang ingkang kita tresnani. Tentu kemawon kula panjenengan nggadahi pengalaman lan kados pundi raosipun nalika semanten. Temtunipun badhe ngraosaken kasedihan ingkang sanget. Sedinten saksampunipun kasarekaken nalika tiang-tiang sampun nilaraken dalem dugita mila lajeng lumebet wonten ing kawontenan tidem permanem. Namung kantun kita piyambak lan kita badhe ngraosaken setunggaling pepenget kenangan ingkang ngebaki sirah ngaten. Ngebaki raos sing manah lan ing riku ugi wonten luh ingkang tumetes. Makaten padatanipun ingkang karaosaken lan saksampunipun nyawang layonipun sarta saksampunipun nyarekaken kita ngrasaken mekaten. Bapak Ibu, sederek-sederek, anak-anak ingkang kinasih, menawi dinten menika kita ngraosaken Setu Sepi. Setu Sepi menika lowahan ruang ing antawisipun pejah lan gesang. Ruang di antara kematian dan kehidupan. Lelampahan penyalipan lan anggenipun sinidanan ingkang nyediaken manah saha kemawon kelampahan. Kita pengeti wonten ing dinten Jumat Adi. Ananging kaluhuraning wungu saking seda dereng wonten ing mriki. Dados menika satunggaling loahan ruang di antara kematian dan kehidupan atau kebangkitan. Kita kajebak ing antawisipun wonten lan boten wonten, ada dan tiada. Menapa ingkang boten wonten malih kalian menapa ingkang badhe wonten menika tasih dereng cetha utawi dereng dipun mangertosi, dereng gumathok. Raosipun kados-kados kita mboten mangertos kedah kesah dhateng pundi, mboten wonten ingkang saged katindakaken menika padatanipun ingkang kita raosaken. Para sedherek, Setu Sepi ing gesang padintenan kita minangka manungsa sayektosipun boten namung rembag bab pejah kemawon. Setu Sepi menika caket kalian gesang kita. Setu Sepi menika datengi gesang kita ing sawetawis bab. Wonten gegulutaning gesang, pekeweting brayat, pedamelan, sakranduning gesang padintenan. Ya, keseluruhan hidup pasti ada perangan Setu Sepi menika. Nalika kita ke taman pekewet-pekewet menika, mila saknalika raosipun kados Jumat Adi tumrap kita, kados kasisahan ingkang sanget tumrap kita. Sakit, giris, ajrih, mboten gadah pangajeng-ajeng menawi mekaten. Lajeng saksampunipun kita saged ngrumaosi gegulutaning gesang ingkang kedah kita tampeni lan lampahi. Ketika kita menyadari hal itu, kita saged wiwit lumebet wonten ing Setu Sepi. Kawontenan kasunyatan menika nembe kita raos-raosaken, kita nembe ngraos-ngraosaken niki kok dereng cetha menapa mangajengipun menika hari-hari depan itu seperti apa. Pangajeng-ajeng kita karaos wiwit minggah mandap, naik turun pengharapan kita
kala-kala wonten, kala-kala mboten wonten. Mila sumangga kita ngrembak bab Setu Sepi ing saklebeting gesang kita menika secara langkung bebles. Menawi lelampahan Jumaadi nuju Minggu Paskah menika kelampahan mekaten cepetipun hanya setunggal sonten ngeten. Boten mekaten tumrap sepi ingkang kita alami nalika kita ngrumaosi pekeweting gesang ingkang nempuh ngeten, lajeng kados menapa mangke wonten pangajeng-ajeng menika boten saged namung kita raosaken wonten ing setunggal dinten kemawon. Panjenengan pirsa bilih panjenengan tansah boten saged pindah saking Jumaadi dhateng Minggu Paskah menika namung ing salebeting setunggal sonten, mboten mekaten. Setu Sepi ing mriki pangertosan Setu Sepi menika ing salebeting kita sadar ngrumaosi bilih wonten geguletan lan utawi kasangsaraning gesang ingkang kita lampahi menika saged lumampah pinten-pinten wulan, pinten-pinten taun, malah saged sakdangunipun gesang. Setu Sepi ingkang boten wonten kendhelipun. Memper sanget menika saged kados ingkang dipun alami dening tokoh Alkitab nggih, Ayub upaminipun ingkang raosaken kados pundi kasangsaranipun, dinten-dinten ingkang dipun lampahi wonten ing saklebeting kasisahanipun menika boten namung sedinten kalih dinten. Pangajeng-ajengipun ugi mandhap minggah. Bapak Ibu, sedherek-sedherek anak-anak ingkang kinasih, lajeng kados pundi kita menika, kedah kados pundi kita menika. Wonten kalih tanggapan ingkang saged kita maknai saking waosan Injil Matius 17 ayat 57 dumugi 66 menika kita nyinau kalih perkawis utawi kalih perangan. Sepisan sumangga kita pirsani ingkang katindakaken dening Yusuf saking Arimatea wonten ing ayat 59 lan 60. Yusuf saking Arimatea mundhut layonipun Gusti Yesus, tumuli ngulesi layon menika wonten mawi mori pethak ingkang resik, lajeng nyarekaken layon menika wonten ing pasarean, tumunten glundungaken sela ageng wonten ing korining pasarean, rampung lajeng wangsul. Ingkang dipun tindakaken menika inggih piyambakipun wangsul. Lajeng menapa maknanipun ing ngantasipun gesang kita? Sawetawis badhe nindakaken perkawis menika ing dinten Setu Sepining gesang, kita badhe nutup pasarean tumunten wangsul kados-kados mboten wonten menapa-menapa ing mrika nggih sampun. Mboten wonten kawontenan ingkang saged kelampahan kangge setunggaling bab ingkang enggal. Nggih pun. Mboten wonten sawenehing pangajeng-ajeng enggal ingkang badhe kelampahan. Dados Yusuf nggih sebatas nindakaken menapa ingkang saged dipun tindakaken ing sak sisih kita raos-raosaken Yusuf menika mboten gadah pangajeng-ajeng malih nggih pun ditilar mawon, pun wangsul mawon, pun rampung nggih sampun. Menika sepisan saking Yusuf saking Arimatea. Lajeng ingkang kaping kalih ananging nalikanipun Yusuf saking Maria menika mboten gadah pangajeng-ajeng menapa-menapa kejawi nindakaken ingkang kedah dipun tindakaken wonten wanita inggih menika Maria Magdalena lan Maria sanesipun ingkang sami lenggah ing ngajeng pesarean. Nah, panyerat Injil Matius mboten nyariosaken menapa ingkang katindakaken dening Maria menika nggih kalih menika kejawi namung lenggah kemawon. Ananging menapa ingkang dipun tindakaken dening Maria kekalih menika kejawi namung lenggah kemawon ngeten ing sakwaliipun menika mulangaken setunggaling
perkawis ingkang wigatos kangge kita. Menawi menika sayektosipun ingkang kedah kita lampahi ing setu sepining gesang kita menika. Lenggah, candle, ngenget-enget, ananging ugi ngajeng-ngajeng menghidupi pengharapan. Mbok menawi kemawon kaleresan menika ingkang kasebat minangka kasetyan dhateng setu sepi. Wanita kalih menika mboten nyobi nginggati kasunyatan pait kasebat. Mboten nyobi nyupekaken ananging wanita kekalih menika ndatengi kasunyatan menapa wontenipun paita kados menapa. Tetep ngajeng-ngajeng, tetep setya badhe kalampahan setunggaling bab ing tembe wingkingipun. Ananging estunipun menika ugi nelakaken katresnan wanita menika dhateng Sang Kristus, Sang Guru. Bapak Ibu, sedherek anak-anak ingkang kinasih, saking kalih tanggapan menggaing setu sepi menika, pundi ingkang badhe panjenengan pilih kangge saged kita lampahi, dipun lampahi. Nalika wonten pakeweting gesang ingkang awrat, kita sampun menyadari ngrumaosi lajeng kita lumebet wonten ing loahan ing antawisipun wonten lan boten wonten, ing antawisipun pejah lan gesang, ing antawisipun menapa pergumulan menapa wonten pangajeng-ajeng ingkang enggal. Kados pundi ingkang saged kita lampahi? Tutup kemawon boten ngajeng-ajeng malih utawi purun lenggah candle ing ngajenging sariranipun Gusti Yesus lan ngajeng-ajeng. Menika ingkang penting, ngajeng-ngajeng. Ada pengharapan, selalu ada pengharapan. Bapak Ibu, sedherek-sedherek ingkang kinasih, tentu kangge ngajeng-ngajeng utawi mboten ngajeng-ngajeng menika wonten resikonipun. Panjenengan ngajeng-ngajeng mila panjenengan badhe teras ngantu-antu tanpa mangertos benjing menapa setu sepining gesang kita menika badhe rampung. Gegulutaning gesang ingkang mboten jelas ngeten menika enggal rampung. Ananging menawi panjenengan candle ngajeng-ngajeng mila saged dipun gambaraken ibarat sepeda ingkang tasih sae kawontenanipun, pit ingkang tasih sae kawontenanipun, ananging panjenengan sampun boten kersa ginakaken malih. Sepeda yang masih bagus kondisinya tetapi sudah tidak dikayuh lagi, tidak digunakan lagi. Boten gadah pangajeng-ajeng malih. Bapak Ibu, sedherek-sedherek ingkang kinasih, sayektosipun menawi kedah nyebat setunggaling dinten mirunggan ing kalender liturgi utawi kalender gerejawi, mila setu sepi menika salah setunggaling dinten ingkang angel sanget saged dipun raosaken. Dados kita langkung ngayati ngeten. Setu sepi menika radi angel dipun ayati. Kenging menapa? Amargi menika watakipun manungsa ingkang tasah kepengin bingah ngentosi kasisahan. Menika rak ingkang dados pangajeng-ajengipun kathah tiyang nggih saperangan ageng manungsa. Pandonga-pandonga kita mbok menawi tansah mekaten nyuwun ngaten. Menawi saged kaprihatosan estu-estu ical kita menggalih setu sepining gesang kita menika enggal purna. Menawi gegulutan lan kasangsaran menika ical. Setu sepining gesang kita sayektos purna sanalika senajan kasangsaran menika tasih wonten, ananging kita nyawang perkawis menika kanthi sukerna lan kebak pangajeng-ajeng. Dados menawi pangajeng-ajeng kita menika kasisahan kagantos sukerna, pejah kagantos gesang, mila kanyatanipun setu sepi menika kita tasih dumunung ing loahan, ruang di antara menika. Amargi saking menika, Bapak Ibu, sedherek-sedherek anak-anak ingkang kinasih, menawi panjenengan
ngayati setu sepi menika monggo kita ndedonga kirang langkung mekaten pandonganipun. Gusti, kawula kendel ngajeng-ajeng perkawis ingkang jumbuh kalian pepinginan kawula, ananging kawula badhe teras ngajeng-ajeng kanthi ngraos-ngraosaken kesangsaran tuwin salib paduka ingkang ngiyataken kawula. Kersa paduka mitulungi kawula supados kawula saged tahan lan ngadeg ing salebeting lowahan ing antawisipun pejah lan gesang menika. Sugeng ngayati setu sepining dinten menika lan sugeng ngayati setu sepining ingkang kita raosaken nggih gegulutaning gesang menika sampun ngantos kita kendel lan tanpa pangajeng-ajeng monggo kita tansah nelakaken nanging kita celak wonten ngarsanipun Gusti lan ngantu-antu ngajeng-ajeng kita pitados bilih Gusti kagungan kemenangan, kagungan gesang, kagungan pangajeng-ajeng ingkang enggal kangge umat, kangge kula lan panjenengan sedaya. Gusti berkahi. Amin.